Wah, jan aku ndelok joget tamu jan templek tenan karo sing ngendang. Templek piye gek teko langsung dirangkul. Tangisi. Ngene iki lho, Mas. Heeh, piye? Lho. Ya kepiye? Lho, sampean ki sinten? Gue aku ki GT. Gak tahu. Bengi iki batinku ki. Ya. Ya ngene iki, Mas. Heeh, ya sing baku kaya dudu waduh. Sing- Wis saguh awake dhewe regane. Bakune iki apa to? Heeh. Awake dhewe sing penting iki sagoh wis teko kene nek ora nyambut gawe kuwi bakale kok kewirangan. Ya, betul. Mula awake dhewe kudu jiwanya itu jiwa nasional dan jiwa seniman yang betul-betul seniman. Heeh, tepuk tangan. Ngono. Iki ki ora tak anggap kok aku ki ndagel mikirke apa-apa ki ora, Mas. Ya, bener. Sing tak pikirke ming bojoku. Piye bojomu kepiye? Bojomu kepiye? Ya sepenting saiki kowe jujur. Lho, Penting saiki aku ki jujur. jujur, aku ki jujur. Wis kok WA rong bojomu. Wis, Wis to? sesuk arepe ngapati piye iki aku. Moko kowe mau jare kondo aku ndene wae tok rewangi utang bensin apa? Aku ki ya wong karang ya piye to ya wong karang butuhan ya pirang-pirang ning Ya, ora dadi boyoku ngopo. Ya